Ayo, ini kene mau warna kultur karu jor sandu. Mau ketokan kaki kamu, gancur pecah dasmu. Kau setak jaga ke maju. Kau setak.
ora pemerintah. Maju dhewe kana. Cara sendok perkara dur kaben lereng. Ayo musuhmu Kresna, ora sudi. Mikal kana. Ora tuwa yo ngono musuh Jara Sandha. Ora bisa banyu ilang nyalamu. Ora gelem galuh. Ayo musuh dalah apa meneh kuwi? Ayo. Satria mung ngatur bagus. Boten purun ora. Ya mulai kali ben dirampungi. Iki rampung ya saka kowe, ora ya saka kowe wis. Mangsa bojo. Wah. Padha wae karo ipene. Jara Sandha cakak ilang ya. Jara Sandha kena lara blebute mati. Ora cocok.